sapeng karno mawinges-winges katon le ngandeping Trisula. Netra Markata le kabaranang. Nalendra yaksa sapa? Bagon harwaku Prabu Rengganisura. Oh lah ta. Kowe nata ing puser bumi dasar para nyata. Aku Nalendra ing puser bumi Prabu Rengganisura. Kowe sapa Prabu Karna? Waduh. Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kelantapan ing panggraitamu kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondang kalugengrat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu ning papan kene wigatine apa? Mas Tuti marang dawing nate Ngestina Prabu Duryudana sarta aku ing ngemusi nampiran pakaran minangka dadi senopati ning negara Ngestina. Sapa ingkang bakal nyamah asmane Kyai Prabu? Sapa ingkang gedene bakal jongkeng kawibawaning nata ing Ngestina? Ajange menyang dadane Narpati Basukarna. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Rengganisura? Prabu Karna. Sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning Nalendra Ngawangga sithik aku tak matur karo sampeyan. Sekawit begawan Durna wis tak lokke. Saiki Nalendra Ngawangga ingkang kudu tak dunungke. Apa kira-kira nggonmu mbelani karo Ratu Ngestina mau wis bener? Apa wis bener tumrap kowe? Bener tumrape wong akeh lan bener tumrape sing gawe urip. Mula gage pitu kon nganggo nalar sing ganep. Apa wis pantes Narpati Basukarna kuwi kasetyane iso dituku nganggo derajat pangkat, iso dituku nganggo bondo donya. Terus saya aku tak takon karo kowe, oleh-olehmu apa? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngestina? Teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo Nalendra Ngestina lan ngertiyo Narpati Basukarna. Yen ora karo kowe, pewadiku iki ora bakal tak buka. Nggon kowe wani bakal bedah negara Ngestina sejatine mung kepengin jejegake barang sing bingkong, benerke barang sing luput. Ratu Ngestina kae lunggu dampar ke Prabu Ngestina kuwi kleru. Kuwi salah. Merga Ngestina kuwi dudu darbe ing Nalendra Prabu Duryudana. Nanging sing kagungan para Pandhawa. Niatku bedah negara Ngestina, nglengserke Ratu Ngestina. Iki mengko dianggep becik dening Pandhawa ya monggo, ora ya ora apa-apa. Ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru. Ya kuwi Nalendra Ngestina ingkang lungguh ke Prabu negara Ngestina. Kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae. Mula yen kowe ngewangi Ratu Ngestina, aku ora apa-apa Prabu Karna. Yen perlu aku ayun-ayunan ayuda karo kowe, aku ora bakal wegah. Ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngestina iki mau tumrap kowe wis bener, tumrap kowe wis bener. Bener tumrap kowe nanging durung karuan bener tumrap wong akeh. Merga saking para kawula negara Ngestina kene padha ngarep-arep Ngestina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngestina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa 5 ingkang duwe hak kewajiban utuh tumraping negara Ngestina. Dene kuwi yen maju ning pabaratan bilani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kowe tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan kebrayan sing bakal jejegake barang sing bener tumraping para Pandhawa. Malah mbok pateni apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener. Wis bener Narpati Basukarna. Naga Kertala. Mugian dados ning kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kaliyan para prajurit negari Ngestina, kula nyumurupi
pelajari pun Alindra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepenggeran melajar mawi titian duwi panggung geblas manjing wonten ing wana. Wah, ladal. Jireh getih wedi mati. Ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk suaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisra wis tinggal gelanggang colong playu mlebu ngalas. Naga Pertala wonten dawuh yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning Rengganisra. Mriki ngestaken dawuh sinuwun. Gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisra. Prajurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Pertala kepareng kula cumadeng dawuh. Sengguni wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan wonten ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngastina menika mboten kepanjingan wahyu ning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabune Ngastina? Nuwun sewu, menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud dwi panggo ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kyai Antisura. Kyai Antisura. Inggih. Wujude gajah. Inggih, gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngastina. Suman. Wonten dawuh. Ayo, aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kyai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisra, kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina. Menawi mboten kiyat, aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabune Ngastina. Lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Yo. Menawi kula mekaten namung kula ndederek, namung kuatos sing manah kula menawi Kyai Antisura menika mangke lajeng badal Wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngerangkani dateng Kyai Antisura? Bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol Barata ing lakon Rengganisra sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Napa perkara? Monggo sinuwun kula dherekaken. Thank you.
mangyat kurdo seruma banggah wagut wagut kati nyomawuk yat iro wangwang om opo iki gajah ingkang aran Ki Hayanti Suro inggih kasinggihan mekaten sinuwun Renggani Suro Pati Sengguni kula wonten dawuh Moro kowe ingkang kulino lawan Ki Hayanti Suro maturo marang gajah pusaka supaya nyawang kelawan kahanane Renggani Suro aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar ke Prabu Ningestina ing tan samar pamoring sukma sinumaya sinumaya winaya ing asepi kocap kacarita nalika semanten sigra nyasmitani kelawan Ki Hayanti Suro sang reke wong patih Harya Sengkuni parandening sak mangke kendel sawetawis Ki Hayanti Suro sigra mulat mas paosaken sang Prabu Renggani Suro dadak sakoleh mangke kumrincing ponang rante obah ponang suku saya banter obah ing suku Ki Hayanti Suro rante dan sendal pedot mancing wono Ki Hayanti Suro kaget terkena patih Harya Sengkuni wau sah dadak kowe matur aku wis tanggap karo kahanane iki Hayanti Suro jebul tinemune aku ora kanggonan wahyu ning ratu lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar mula aku sekawit wis ngandhake yen to niatku bakal jejeke barang sing bingkong benerke sing luput aku bakal nunggu negara Ngastina sak kundure iki Hayanti Suro pusaka Ngastina sapa ingkang dibeta sarta digendhong dening Ki Hayanti Suro ya kuwi ingkang tak anggap ratu gustiku Patih Sengkuni nek nengisaken dawuh monggo kula dherekaken manjing tulange kedaton sinuwun Rahendang Thank you.
saking mapan wonten negaring Parang Gumiwang. Trata sabrang sinten ing lenggah madaning Mrejeng Parang Gumiwang menika ta warnane Nalendra Muda ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Minangkudha. Nalendra Sugih Bandha Bandhu tur dasare isih Joko wis lenggah minangka dadi makutaning bangsa ing Parang Gumiwang. Risan Joko lenggah madaning Dampar Tanana Wadyabala Punggawa Nayaka ingkang pareng nyaket lenggahing Sang Nata kejawi ingkang rayi nenggih ingkang kawangi Sang Dewi Penatas. Sawetawis kekalih sampun jagung datan mubah datan musik miwah datan wonten wiyos sing mangandika data sakuling mangke kapireng pangandikaning Sang Nata Prabu Minangkudha andhang ingkang rayi mecah swasana dados gurakapan Sang Dewi Penatas kumangkel wijining pangandika ing dering kababaring lisan. Rayungan loma lengkung kumalung rumambat wetyan wis semukang mawur raras jagat wasisane Ngubathara wayah Bathara jagat Penatas ana dawuh mopo Kakang Kakang Prabu Minangkudha Uswatara sapejagung nanging ora ana wiyos sing ngaturmu kelawan pun Kakang pangandikaning pun Kakang yang tinampa sira yayi kadangku yayi Dewi Penatas mara coba to matura marang aku apa to sababe dene katon rengu pasuryaning siadi ora kaya adat sabene yen pancen darbe panjaluk matura sira yayi darbe panjaluk apa yen duwe pamutah matura sira yayi darbe pamutah apa pun Kakang lawan siadi kuwi ingkang renggani praja ing Parang Gumiwang ya mung pun Kakang lan siadi mongko pun Kakang durung kagungan garwa mula ora aneh ora ana ingkang cinaket dening pilengganing pun Kakang kejaba mung sira yayi Dewi Penatas. Batobat obat Kakang Minangkudha yayi Dewi piye sejatine aku ora duwe panjaluk apa-apa cernyatane ora
aku ingin ngayom marang penjenane Kakang Minangkudu wis ora kekurangan samu barang wae. Apa-apa sarwa kecukupan, apa-apa sarwana jeraku kadang nata, mestine kaya mengkono. Nanging kok ora kaya adat sabene pasuryaning Syadi beda. Beda lawan ing wis kelakon. Setemene nggonku menggalih kawan pasumpenan Kakang. Lho, Syadi nyumpena, iya pancen mengkono. Wontene sumena mau iso tak arani wujuding pangimpen ya iso. Nanging tak arani wujuding sasmitaning dewa ya iso. Jalaran nalika aku guragapan saka nggonku Nendra. Satemene aku isih krasa. Lamun sejatine aku ora manjing ana ngalaming pangimpen. Kosek to. Sira yayi nyumpena apa? Nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata, Kakang. Yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Nanging jebul wujuding kanugrahan mau ora wujud wahyu utawa wujud kanugrahan. Enging tinampa dening para satriya utawa Nalendra babar pisan ora. Nanging kanugrahan mau manjing ana ing telenging utawa ning jiwaning manuk, Kakang. Kusik. Apa mempring ngatasi kanugrahan kok mapan nono ing jiwa raganing manuk kuwi werdine piye? Mergo nalika semono dawing Jawa tetetho tak tampa. Lamun aku bisa ngupaya ya kuwi ingkang winasten peksi antap wulan. Peksi kuwi wujuding peksi kadewatan. Yen tak aku bisa mangan jeroaning peksi, ing mengkono aku bakal pinardawa kamulyane bakal dadi baboning Nalendra ing mbakan matedhake para Nalendra Nalendra ing Suwa Jawa, Kakang. Wiwit dina samengko kuwi tumuli atiku ora jenjem, atiku ora tentrem gegawangan. Monggo aku pengin ngupaya menyang ing dununging peksi antat wulan mau, Kakang Minangkudu. Kagatri sang kapirango rinangkul kinembit kembit dosang regnaning bawono. Oh, penatas ana dawuh apa? Ora, kowe iki janjane crita apa nyemoni aku? Batu-batu panjenengan dangu karo aku bareng aku prasaja malah kaya ngono piye sing pangandikaning Kakang Minangkudu. Mergo apa ingkang mbok lakoni mau tan prabeda kaya ingkang wis tak tampa sasmitaning dewa. Aku uga nampa sasmitaning Jawata. Prabu Minangkudu bakal pinardawa kamulyane nurunake sejaring Nalendra. Yen to aku keduga ngupaya menyang endi dununging peksi antakulan. Sarta aku dikeparengake ndahar sirahing peksi ing mengkono bakal pinardawa kamulyanku. Lah kok dadi kowe crita babakan peksi antakulan? Kowe nyemoni aku. Niatmu pancen kowe etok-etok ora ngerti ning sejatine kowe mung kepengin batang marang gegebeganing penggalingipun Kakang. Patok-patok aja duka sike to Kakang, aja duka dhisik. Sejatine aku pancen kaya mengkono kuwi Kakang. Aku nglakoni ora lakon kaya sing mbok kendhikake ya mung bedane. Yen penatas supaya mangan jeroaning peksi antat wulan, yen Kakang Minangkudu supaya ndahar sirahing peksi antat wulan, kuwi beda lho Kakang, kuwi beda aja mbok padha kowe. Yen ngono sadyan pun Kakang wis entuk sasmitaning dewa ya. Bathara wayah tur jagat penatas kanthi kaya mengkono kanugrahan mau ora bakal kaliyo, tegese ora bakal tiba ana ing manganing wong liya. Upama pun Kakang bisa nggayuh peksi antat wulan, pun Kakang mung butuhake sirahing peksi antat wulan bakal ndak dahar dadi sarana wahyu kanalendran manjing ana ing angganing pun Kakang. Semono uga yen to aku bisa nemokake peksi antat wulan, aku mung kudu mangan jeroaning peksi antat wulan Kakang. Yen mancen kaya mengkono saiki ngene, ora usah dadak dipikir sing abot sarta dipetung sing jlimet. Ayo, kowe mlaku wong ngidul parane, aku tak mlaku mengalor parane.
sapa sing entuk peksi antak wulan yen aku ingkang entuk mengko sirahe aku ingkang bakal dahar dene jeroane bakal tak paringake marang sira yayi semono goyen si Adi ingkang entuk peksi antak wulan si Adi tak keparingake dahar jeroaning manuk antak wulan sirahe pasrahno marang pun kakang batobat topan banjur budale besok kapan sesuk ngenteni apa dina iki uga ditinggal negoring paranggumi bang monggo kakang tak derekake sewang-sewangan laku yayi penatas. Julampahing sanata Prabu Minangkudha. Gayung gegono sumusuping memantoko manjing migo malang. Ngliling-liling madyaning ndedharaken lamun ta priksa wujuding peksi antat wulan kocap datan winuwus ing nedheng angupaya wujuding peksi nglegandha kocap ing mapan wontening padusunan dadapan. Wonten sawenaing mbok rondo ingkang tasih keladuk mudha lenggah madaning Bali Wisma sinebo ingkang putra kekalih ingkang wis dungkap dewasa nenggih Sang Bambang Pujadewa lan Bambang Pujangkara kawis dingalmes seming wardaya sang Mban Sambiga ya mbok rondo Sambiga nyumur pisawanipun ingkang putra kekalih. Ngendriya mangu-mangu mangunggung kanduhan limang oh lerena tanpa kanen yen tan tuluso yen
Hamangku sang dia utomo nalindro mudo om om ing anak kungger anak kucah bagus anak lanangan indito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa puja dewa wonten paring dawuh Kanjeng Ibu apa dene pujangkara kula wonten paring dawuh Kanjeng Ibu sing ati-ati nggonmu srawung kelawan kanca-kanca sabarakan muyungkir mergono tetembungan saapik-apike wong lamun kleru nggone manjing pasrawungan sing disrawungi wong ala mesti bakal kelepetan marang alane nanging semono uga saalalaning wong yen tanggone milih srawung karo wong becik mesti ora ketang sithik kelepetan kabecikan nenggi Kanjeng Ibu estunipun anggen kula tansah kesah saking padusunan dadapan menika mboten kok nuruti dhateng keremenan pribadi kula lan yayi Pujangkara namung estunipun kula necep ngelmunipun pandhita ing arga peni ingkang peparep Begawan Padmanamurti gurumu Begawan Padmanamurti kasinggihan mekaten necep ngelmu ingkang migunani tumrapipun gesangipun ingkang putra pun puja dewa kelawan yayi Pujangkara lan mugi dadosna ing kawuningan kurna tabri sarta anggen kula tansah mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Panembahan Padmanamurti dinten sak mangke kula pinaringan bebingah wujute apa nggir wujudipun inggih menika peksi ingkang nami peksi Antapulan ngendak ngendikanipun Kanjeng Bapa Panembahan Padmanamurti nadyan menika peksi nanging sanes peksi sabainipun peksi sak mangke sampun kadhawuhan supados ingkang putra pun puja dewa andahar mestakaning peksi saha kadang kula yayi puja Pujangkara menika kadhawuhan supados inggih menika nedha dhateng jeroaning peksi ingkang sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ingkang putra pun puja dewa lan Pujangkara kelenging saking menika Kanjeng Ibu anggen kula wangsul wonten ing dusun dadapan menika namung badhe titip peksi ingkang nami peksi Antapulan mugi kepareng wanjagi paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon krana dinten menika kula katimbalan dening Bapa Panembahan Padmanamurti Kanjeng Ibu wanudya yutama ngambar arum ngambar arum sangkusumo ing om yen to pancen kaya mengkono gandeng kuwi paringane guru mungkir endi wujuding peksi Antapulan bakal ndak jaga bakal tak lebokake ana ing kurungan sarta aja nganti ana ingkang weruh wujuding peksi Antapulan yen to pancen kuwi dadi sarana tumuruning kanugrahan tumrap sira atmajaku sakloron kula aturi nampi budhe dasiyem iya enggal kula aturi nderek njagi peksi Antapulan wis aja kuwatir nek ming perkara manuk mengko pasrahno karo aku nek ming kon jaga manuk we pintere ora jamak-jamak engko tak brangusi ndak galake ora jamak inggih nah ingatan monggo peksi Antapulan kula aturi nampi kula nyuwun pamit bidal dateng pertapan Arga Peni surti ting ati-ati ya kulup aja nganti kaya bocah cilik inggih Kanjeng Ibu Mas
Nalendra Mekmarwa sing sang Mangjat Kurda. Mangjat Kurda kata kaping risok sang pinarwasa. Kirika sang pinarwasa. Namit pasang Kalimantabe tinebina iladune menawi mboten klintu nitik busananipun menika satunggiling priyagung ingkang mlebet wonten ing wisma kula wonten ing sudung kula dusun Dadapan. Iki sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula Penemban Sambega, Mban Sambega asinggihan mekaten. Sing buri kula Mbak Yune dasiyem nami kula. Sing gedhe lemu kula Dalijo. Kok lanang to? Semen sae duwe-duwe. Wis ora masalah. Ngayal kowe kandhane ora. Kowe ya adine iki kasinggihan mekaten. Lha ta. Lah kok sik Sambega wonten dawuh panjenengan sinten ditepungake ora usah kaget. Aku pancen priyagung Nalindra Muda saka negaring Paranggumiwang jejuluk Prabu Minangkudo. Aduh sinuwun. Ing atasipun Nalindra kok kersa manjing utawi lenggah wonten ing sudung kula. Wis ora usah dadak kowe werna-werna. Anggep bae aku dayoh lumrah ana ing bali wismamu. Nenging panjenengan Nalindra ora apa-apa, ora apa-apa. Kene menapa paduka kersa rawuh wonten ing sudung kula mongko tepang inggih derek. Sambega wonten dawuh. Nggonku wani mlebu ning bali wismamu iki mergo aku kok kaya seneng nyawangi ngon-ngon sing tok papanake ning pepungkuran. Wujuding manuk ocahe ora, selama ing manuk ocah-ocahan. Nanging banget endah yen to dirungokake, aku tak takon kae manuke sapa? Menika manuke pun anak kula pun puja dewa. Lho, dudu manuke bojomu to? Aneh. Manuke bojonipun Sambega menika sampun KO. Lho. Tegese sampun pejah. Lho kok mati? Nggih sampun pejah sampun mboten wonten adi kula Sambega menika randha. Wah. Randha to? Nggih. Ati-ati lho, Dik. Randha enom ki godane akeh. Nek nganti kowe mengko kuwi engko kepilut karo iki ya ratu ya enom ya bagus mongko Nalendra. Mula kudu sik tetep takut-takut atine. Aja nganti goyah. Lah iya. Nek nganti goyah ngrekoso. Sambega. Ki wonten paring dawuh. Kowe tak kandhani ya. Iki jujur saka atiku, ora tak gawe-gawe. Kowe kena percaya kena ora. Apa to sababe nganti tekan sprene aku kuwi ora nglakoni palakrama mergo wong wadon sak negaraku kuwi ora ana sing nuju prana ning atine Minangkudo. Ning elok, elok jebul. Bener ngendikaning para kaki-kaki, bener ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi uruping jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dituku, tresna kuwi ora iso dikarepake, tresna kuwi tekane dadakan. Contone bareng aku tekan sudungmu iki, tekan omahmu iki aku nyawang karo kowe. Lah kok ana rasa seneng ning atiku? Ana rasa jenak yen to aku sak pejagung karo kowe. Apa iki ingkang diarani tukuling rasa tresna ya ngono apa piye? Ati-ati. Aku wis tertipu dua kali. Arep wong lanang kaya ning ngandake tresna karo aku bareng wis jeru terus ditinggal. Mula kudu ngati-ati lho, Cek. Iya, Mbak Yun. Sing tetek tangguh tanggon. Menapa sampun paduka ngendikaken menika menapa saestu? Sambega, wonten maring dawuh ratu kuwi nek ngendika ora wola-wali. Ratu kuwi nek ngendika kaya Wikresna temaning drancang seta, ora kena lumebek. Mula apa sing tak ngendikake iki pancen kepara nyata. Kuwi lahir saka jroning atiku sing jero. Inggih. Piye? Aku ora gagas kowe iku wis dadi randha utawa kowe iki isih kenya, isih prawan. Aku ora mikir. Wong sing jeneng Tresna kuwi ora nyawang. Kowe kuwi randha apa ora? Ora tak sawang sing baku tresna kuwi gegarane siji seneng, loro kenceng ing ati. Kuwi tumrap aku wis minangka dadi patokan sing kukuh bagung ngene wong bakal mbangun bebrayan. Mula saiki sadurunge kedawa-dawa ngrembug babakan peksi antat wulan mau aku tak tangen karo kowe, apa mau kowe tak pek bojo kowe gelem ora? Piye, Mbak Yu? Aja.
Aja wis ta. Tulung tawakno wae aku. Dadi yo kepancet temo. Sampeyan dadi yo rojah-rajeh ki Mbak Yumu. Aja kowe. Ning sing dikersake kula Mbak Yu. Ya wis kono aku ngandan-ngandanane kaya. Dasiem menawa wonten Jawa. Coba kowe saiki metu njaba kono, nggih. Iki ana dhuwit 500.000 golekno ses. Oh nggih nggih. Filter napa kretek. Nek nom-noman kaya aku ki ra ya sing ana gabuse. Oh arek ngaten. Mangkat ana ing negara Pancawati. Oh. Yo tenan. Dadak numpak kapal. Dari Jo. Mboten dawuh. Tukokno apa jenenge kuwi? Daharan sing cilik-cilikan yo. Nggih, tak kedhok. Iki ana dhuwit 700. Darak kate. Wujuane sisan, sisan. Teh. Manis lho. Manis. Kedhel. Kentel. Tuku aku kuwi ora seneng teh yen ora gawean negara ing Ngalengka dilojo iki. Ben tekan kono klethak buta. Wis ben kersanipun kados pundi? Piye? Gandeng Mbak Yu kula kekalih sampun mboten wonten, kula badhe matur nanging mboten wonten ing mriki. Nendi? Menu bakal matur ayo tak turuti karepmu. Sambego monggo sinuwun. Mulai mati wis pirang taun lho. Sampun wonten gangsal warsa. Wah, wow, memper. Memper. Ya wis memper nek 5 taun wis memper lah. Kowe iki kok olahmu iki lho. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wis, aku wis percaya marang katresnanmu. Mulai panjenengan sampun pitados, ya mung aku njaluk bukti siji meneh. Buktinipun menapa? Sambiko. Niatku ora kok kepengin mblengket marang atimu dadi siji kelawan rasaku men ketekan penjangkaku ora nanging mbok menawa wis dadi kepercayane Hyang Mahanasa kowe dadi jodho dhawuhe Minang Kudu tak lakoni nadaraku kudu duwe bojo randha ora apa-apa ora apa-apa ning aku njaluk kasetyane ning atimu kowe kira-kira setya karo aku apa ora dumugi ning delan mangke kula mboten saged pisah kan panjenengan yen pancen kaya ngono kang dadi ucapmu aku njaluk manuk antat mulan kelangan anakmu pujo diolan pujangkoro kaya belen tumuli olan olan manut kelawan opo kang dadi kerenteking ciptamu widatine sirahing peksi antat mulan kaya aku yang bakalan dahar mban sambeko atus pundang yang kulo badhe nglampahi jermeniko kelangananipun anak kulolan sampun wanti-wanti peksi meniko mboten kenging dipun menapak-menapak akelan mboten kenging dipun suwun dateng sinten-sinten kusik toh wong sing jaluk aku wong aku kira calon bapak nih anak-anakmu toh ya repo anak-anakmu is gede kaya sesu nek kue rabi karo aku namus ini anak-anakmu toh tepungi karo aku lan aku diaku karo bapak nih aku diaku bapak nih anak-anakmu lan anak-anakmu bakal tak tresnani lahir tekaning batinku kaya dene anakku dhewe, kaya tetesing banyuku dhewe. Inggih. Saguh ya. Mangke menawi anak kula tumunten gelo, manahipun lajeng gelo kalian kula ora, mengko aku sing bakal ngeneng-nengi penangisi anak-anakmu. Menawi tetelo mekaten kula ngestokaken dawuh, mengko kok akok-akok yen to manuke mabur sarta ucul saka kurungan ora wis rampung to. Inggih. Ngestokaken dawuh. Tenan ya sampeyan. Inggih. Lajeng paduka sinuwun badhe tindak dhateng pundi supaya saya tumanjem tumibaning kanugrahan ana ing rasaku sarta ana ing lahir batinku mengko aku nyuwun pamit aku tak siram jamas dewa sraya pitung sendang kinarto sesuci lahir batinku peksi antat mulan kae mbok olah
ingkang enak mengko sak kondurku saka nglakoni sesuci siram jamas. Tak dare sirahe peksi antakulan bubar kuwi mengko kowe tak boyo ning negara Paranggumewang. Sak anakmu tak muktekake ngawi bawa Nyokrawati ana negaraku. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Aja lali lho. Manuke dolah nggih mestaken Jawa. Kekonan surang sorot ikan badan om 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 mas tu momo sidam sekaring bawono langgeng atma jakungger ujo tiwo unten pengdika ngadawu pupuk pupuk apa dene pujangkara inggih wonten timbalan Bapa Premban Kakang Semar Nala Gareng Petruk apa dene Bagong wonten dawuh Premban nggih wonten dawuh Premban nggih wonten dawuh Premban wonten mengendika ingkang dawuh Premban Atmajaku sakarone marata gage midhangetu ingkang dadi dawing wong atuamu ing ngargopeni ya Begawan Padmana Murti mula ingkang sekawit sira ndak dawuh supaya mboyong kawan peksian tatwulan landak dawis poyo ngerkso kelawan peksian tak wulan mau sayak tine pun bopo ingeng dati lantaran tu merdak ingka anugerahan lumantara peksian tak wulan ingeng pranyoto kuwi buron utawa beriberan ingeng mapanono ingeng kayu banget lansumurupo pujo diwo potini pujangkoro siro ndak paringi wujudin peksian tak wulan mau sayak tine amung siro sakloran ingeng pantes nompo kanugerahan ing diwo ya kuwi wahyu ning kanalindran ingin mapan noneng peksian tak bulan mula waktu dina iki siro ndak timbali suano neng argo peni ya pertapan gini mung bakal pun bopo dawi supaya siro inggalo bali marang ing dusun ndak dapat
peksi antak wulan ingkang endah kae mau tumuli sembelen sawise mbok sembelih tumuli olah nanut marang rasamu sarta pekarmamu puja dewa sawise mbok olah anut marang kekarepaning rasamu tumuli siraing peksi mau sira ingkang keduga dahar atmajaku puja dewa kang mangkono dadi jalaran ya kuwi wahyu kanalin dan bakal manjing angganing atmajaku siswa ingkang dak tresnani ya kuwi sira kulup puja dewa ngger miatlangan ing kalangjuan aglar pandan moncar om tinon ler kekonang surung sorot titan badang kasuran pacaring pun ameng kekono dasari mongso katigo ing mekaten bubu meremban iya mojongan kedisian dinding pawongan ingkang meruh lan ngerti lawan peksian takulan moro siro pun bopo tundung soko pertapan kebat balio marang dusun dah dapat maturo kelawan ibumu ya ku imban sambiko ngon kita bakal ngolah kelawan peksi mau prasto dah patuko naik telo mekaten lunyun pamit magal pasilan wangsul datang dusun dah dapat semantru kiku lo ingkang putra pun bujangkoro nyuwun pamit bopo menemban kakang Semar anak-anakku sakloro niki awat-awat tono ya kakang noyo toko enggak ngeselakan gawo mbak Semare koten bayat ngos muliris sidang sekaring bawono langgeng. Lah kok dadi sapu ngrat majaku sakloron puja dilan pujangkara. Kaya melang-melang rasaku ninggal jejabang netepi ning balumpak. Apa ya bakal ana lakon ingkang nyandung ngrimpet lawan laku ning anakku sakloron, ya to nggir. Pun bapa ora bakal negakake. Bakal tak memanuki lakumu prateng ana ing dusun dadapan mbok menawa napa-apa ubayane aja nganti bali jani gawan Pak Monomurti. Thank you.
Palugon lagune ing lekas Lukito linuting kidung Om Anggone wis tau omong karo kowe to Dik aja sok gampang kegodha karo piyayi kakung arepa kuwi Nalendra ijik enom Neng nek kowe kepilut ora ta terus saiki kelangenane anakmu tok sembelih terus tok olah wujud gule kaya ngono kae tok simpen iki jane karepe apa bareng kowe tak takoni kersaning Sang Prabu Minangkudha tegese kowe ngorbanke kelangenane anakmu nuruti karo senenge atimu dhewe kowe iki ngerti ya kaya ngono aku dikongkon tuku rokok ning Pancawati mau ora mangkat Adoe ora jaman jebul kono waruke tutup kabeh. Ora kelingan nek hari besar. Hari besar ki hari apa? Ha ya empu ning kowe kono ki tutup kabeh kaya. Iya ya, Mak. Jebul ming dilimpekke arep mlembuk karo adiku wadon Mban Sambega. Piye ngono nek nganti anak-anakmu do teko takon kelanganane manuk antar wulan aku kono omong apa? Nek ora wani nutuh karo mbokne nutuh rombok dene. Terus aku dikon ngomong piye coba Mbak Yu piye kowe ora usah bingung yen mengko pujo dewa lan pujangkara tekan ngomah wis bali saka pertapan arga peni kowe ora usah dadak bingung rasamu mengko yen takon manuke menyang endi peksian tatulan kok ora ana kanduwa yen to peksian tatulan ucul saka kurungane ya Mbak Yu mangko nek anakmu do gelot do nangis piye Mengko aku sing tanggung jawab Mbak Yu. Gunjang Kancing Langit kelap-lap maton. Lirikin sanging risang mawe gandrung. Ing. Katen joswaning wujud yo pujangkara kagiat teng Mban Sambega anjula wekasan. Manungsa yo ta mong ambal arum. Kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawek risang mawek gandrung sabaran katulukir moyak mayek kanjeng ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mbok randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk mbok randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya ya pujo dewa pujangkara ndak tampa pangastinipun ibu tampa nom Kakang Semar ndak tampa Petruk ya ndak tampa. Enggih. Piye nggir dawing
wong atuamu begawan Pak Mono Murti apa ya wis mbok tampa kang dadi dawuh pengendikan. Nembe ki mawon sowan dhateng Kanjeng Bopo mbantu muli kula kadhawuhan wangsul dhateng buku ndadapan. Ingkang wigatos mastuti dawuhipun Kanjeng Bopo Penemban Pak Mono Murti. Dawing Penemban Pak Mono Murti peksian tatulang. Dinten sak mangke kula suwun Kanjeng Ibu lire bakal mbok jaluk. Nyatanipun peksian tatulang menika panjalman ing kanugrahan. Ingkang sak mangke dipun dawuh dening Bopo Penemban Pak Mono Murti kinenan nyembelik. Sasampun menika badhe kula ulah manut dhateng pekarmanipun ingkang putra pun Pujo Dewa. Krono menawi kula saged anedha peksian tatulan menika sak mangke badhe kadunungan kanugrahaning dewa Kanjeng Ibu. Oh. Anakku nggih, anak. Upama aku mbok dakwa luput pancen lupute ibumu. Berdasare yo ora. Mokal ing atase wanita kok mbok dok jaluki supaya njaga wujuding manuk sumurupa ya Pujo Dewa takono budhemu utawa mbokmu gedhe ingkang tak pasrahi supaya njaga lan peksian tatulan dina samengko ucul saka kurungan mbuh menyang endi papan dununge nggir Kanjeng Ibu. Oh. Adikku pujangga kaya ngapa dukani Kanjeng Bopo Penemban Pak Mono Murti yen to ngawruhi panjenengane priksa yen to peksian tatulan ucul saka kurungan adikku di kepiye. Aduh kakang mas kula mboten saged matur tinimbangane Bopo Penemban utuh marang Pujo Dewa lan aku nampa duka saka Bopo Penemban Pak Mono Murti pujangga rayo digoleki nganti sak ketemune adikku cabang. Oh. Wis tak niati kok. Kowe ngorbanke Pujo Dewa karo Pujangkara ming tok nggo nuruti karo kesenengan pribadimu. Pripun to Gusti Ayu? Lah kok dadi sampeyan mboten teliti anggenipun kula wentah dhateng peksian tatulang. Kang Semar ora sakakan gunung tanpa gunung. Momongamu Pujo Dewa lan Pujangkara kaetutna aja nganti kesuru dalan sing kleru Kang Semar. Nggih. Wis tak kedhawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati Kakang Naya Sapa. Ilura Petro kok mboten tindak. Kono ujane arep jujur ning kok isin, mboten saisin. Kowe ta jenggoro-goro wae ujane weteng kula lara. Mergane kula niku saking omah dereng sarapan. Padha aku tur aku rumping telu. Lho. Aku rumping telu iki piye ta? Iki mbok iki kaya kepengin disi. Kula tak ndereke Kang Putra ning kula tak nyuwun sangu ya, nggih Gusti Ayu. Ana kawan Petruk sakcukupe njupuka ning mburi kono. Gareng karo bapakmu ya diwungkuske sisan nggone anakku ora bali suwe. Oke. Ya, Gong. Oke. Gong, Gong, ora malah. Iki mung kari setengah cedhing iki dienggo wong papat. Oh wis. Lawe. Ayo iki. Iki dengkulmu iki banyu asa-asaan kok. Kaya jangan eh. Jangan jangan ora. Ngawur. Anget ya, Truk. Anget karang. Banyune dhuwur iki kena srengenge dadi anget. Beda golek lawuh ning lemari ngono ya. Yo. Ora ketang tempe-tempe, po tahu-tahu. Tahu lho Bapak pinten. Wis moh. Ora guru-guru kok gedhekan ya. Karo nggo nganu lho, Truk, karo nggo ini lamur. Moh, senane ora wis tahu ya tahu tempe ya tempe. Wis aku entuk tempe. Iki garang iki gak iki wae apa, Truk? Ceker wis dikrokoti ngono kok. Ora apa-apa, garang iki seneng balungan kok. Hmm. Ya sak karo mu tak iki. Semar dirawi lomba wae ya, Truk. Heeh. Truk. Hmm. Kok ditutupi rapet ya, Pak? Ah dibuka ora apa-apa. Engko senani. Ora. Udus. Truk. Hmm. Iwak pitik. Iwak pitik kok semene cilike. Gemak apa ya? Sajake. Ngono meneh colong wae apa, Truk? Ya plastik ora apa-apa.
Waduh, plastiknya bolong itu. Waduh, bone lemah tau gue ini ngapur kok matamu ini gede nih kenapa roh. Matamu ah, malah unek-unek ke. Lagi plastik bolong, plastik udah kaos kaki kok dinggo. Ampunin enak ora. Aku rada doyan tak pangane. Aku iki senengane nekat kok. Yo, makanya yo. Yo. Yo aja nganti kunangan lho, Kong. Tetes-tetes duwe. Wis men aku tak sang tak dilatane. Yo. Matur Mbok Rondo Sambiga njaluk pamit wis diparingi maem. Heeh, yo matur. Yo, yo. Anggo iringan ora sah. Meng batur kok nganggo iringan. Sampun paripurna kula nyuwun pamit. Pamit. Amit Gusti, ngene sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pun nggih tak nderekke Kang Putra kok ndak malah saya adoh. Iya sing ati-ati. Bekti kula kunjuk sinuwun ya tak kompo. Katingal sumunar cahyanipun sasampunipun siram jamas diwasraya pancen bener mangkono. Kepareng paduka, aku dawuh karo kowe takon ngolah wujuding peksian tak pulang. Sambiga, mara coba. Aturna ning arep aku bakal tak dahar. Peksian tak pulang kaya nalika wis tau tate tak ngendikake lan sira. Yayi Mban Sambiga, nyuwun pamit badhe kula pendhet pencegahan tak pulang sinuwun. Ya sing ati-ati. Jupuk olah neng peksian tak pulang kok malah melumpruk. Kowe gondeli kampu yang pun kakangnya neng hopo. Sambiga tiwasan sinuwun olah peksi yang keng sampun kulo papanaken kulo singetaken wonten ing sak lebet ing papan. Ical sinuwun dulu ilang piye? Ical mboten wonten ing keng papan. Anggen kulo olah-olah kulo wau kulo sampun kulo wadai kanthi saya badhe kula aturaken dhateng jengan dika nyatanipun ilang sinu. Oh lah dalah piye kok ilang iki piye? Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrum ing apa jauhno kula nderek kula sampun budidaya seksinipun Mbak Yu kula kekalih. Yo, aku percaya. Ning mesti ning sing nyolong peksian tatwulan. Dik. Kayake mau aku nyawang kelurah Bagong ki katoke kebus. Mongko ora klebus banyu kok kaya kuning-kuning kaya bumbu gule. Mengko gek dicolong kelurah Bagong sing katoke dienggo gembol bentoyong kae mau ketok banget. Lah dalah candak malinge wae. Bagong kuwi sapa? Bagong menika kono kawanipun anak kula pujo diwulan Pujangkara. Mesthi wae kurang primpen nggonmu. Nyingetake peksian tatwulan. Sambiga, kowe ora bakal tak tinggal. Kaya janjiku kowe bakal ndak mengko garwa. Nek kowe dhisik kudu ngoyak anakmu pujo diwulan Pujangkara aja nganti adoh playune. Manjinga kalpi kaya tak kanthi ngoyak anakmu pujo diwulan Pujangkara. Sambiga. Koten prayetno semua iris titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi sing sabar mboten sah nangis ujaring para sepuh sami ngendikaken nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal cepak
Mbok menawa niki dadi pacobaning dewa sampeyan ajengipun kedunungan wahyu kanalindan lumantar peksi antar wulan. Kakang Semar nggonku bakal ngupaya menyang endi? Ngabure wae ya ora weruh kok sampeyan niku. Kula dhewe ya bingung, Den. Mangriyen, Ndara, kendel. Kang ibu sajake goroh. Goroh piye Petro kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe aja ndak kowe ibuku ngendika goroh. Nggih. Mergi sareng kula mlebet wonten ing pawon. Bagong nemokke olahan manuk sing dipun dibumbu gule. Iki napa? Ning pun kula cuwil cekere. Bagong wong edan. Lah men cekere kok ora apa. Kaya sedhep kula serata ngono kato dadine. Kempuken leng ora. Iya. Apa pancen bener Petro? Adik pesani nek mau bener barang. Mau coba tak perisanane apa bener peksi antar kulan Petro. Nggih, dibuka niku tutupe. Angele ra jamak-jamak. Toklim ya, Gong. Heeh. Tutup kok dadak toklim ki apa? Altedol. Altedol, altedol. Di rada nyengko, Dek. Iya Petro, tak perisanane apa manuk peksi antar. Yayi Pujadewa wonten dawuh Kakang Mas. Bener Kanjeng Ibu teko kaya mengkono. Mentala Dura lawan aku lawan sira Yayi. Iki wujuding peksi antat wulan. Lah pancen malah wis kepasang yogya katujuh ing inu. Inu kebumen. Ora. Semar mendang mlengse wae mempeng. Didahar mawon Ndara. Mengke ndak malah selak wonten sing ngarepake peksi antat wulan. Kakang Semar. Sirahe manuk bakal ndak dahar. Jeruane tak pasrahke marang Yayi Pujadewa. Kepareng kula nampi nanging mboten sakmenika anggen kula nedha wujuding jeruan peksi ndak semanggake lawan sira Yayi Pujadewa. Kucangkara kula wonten dawuh. Bareng pun Kakang mangan sirahe manuk antat wulan krasa salit mbok mresake lho kowe krungu apa krasa sakit salit li liya tembang sisan ora tak kira kiye kiye dengkulmu ora aku ngelak Petruk Gong golek banyu yo Kakang Semar aku ngelak nggih Bagong iki kali ini bening. Oh, Pak. Tak ciduke kene. Golek godhong lumbu. Hah, godhong lumbu. Sing ora iso mbrebes banyune. Heeh. Kono goleke dhuwur kono. Iya, iya. Tak antari kene ndak kaline digoni wong. Iya, iya, iya. Eh, kali kok digoni wong iki, Pak. Nyong. Sik, Pak. Nang kono sik. Waduh. Loh, bademi ta. Wong tuwa ora ngajar lah. Arep dienggo ngunjuk kok banyu sendang masa Ndara banyu kali. Kakang Mas kula ing badhe ngupaya toya. Supados kinarya jampi salit Kakang Mas Pujadewa. Iya yo sing ati-ati. Yata laruta saking kutha Sang Kurukula. Yen namutusa sang Sri kocap kacarita. Kendel. Sang Pujadewa riwus nyondahar sirahe peksi antat wulan. Kocap lampahing gajah Antisura. Nyumurupi Sang Pujadewa tanggap bilih menika ing kedunungan wahyu ning kanalindran cinandhak mawi trale ben unggahake wonten ing gigir binekta mlajar Sang Pujadewa wau. Kurang ngerti ana kawan Petruk lah kok mau ora lenggah nang kene nggih. Lah iki selo sing nggawa lenggah niku. Temu ndi ya? Golek ana Petruk. Gus,
Dara Pujadewa. Halo? Dara Pujadewa. Bagong Bendara Murano. Siapa? Pujadewa, Kakang Mas Pujadewa. Weluk. Gus? Gus? Ngompo Bagong. Nah niki. Wah, Pujadewa kok irunge kok sosis. Kaya ngapa itu ndadak ning kono ora rene lho tak tunjuk lho. Padha aku mau. Heeh. Nek kali truk engko rabuk. Jenes-jenes iki ngene. Mboten nonton e. Lho, Gong, kok ana jarik disuwek-suwek. Wah, iso ana, Kak. Coba, coba kono ana. Lho, iki ana. Wah, kae ya ana, Kak. Lho, sik kene kok putih. Wah, suwekan. Asem iki. Kaya apa-apa. Petro dalem yen ngono ana wong kang boyong lan Kakang Mas Pujadewa. Lah nggih, lah niki ngroko nyuweki sinjange jarike diurutke niki paring sami to karo sampean kene nututi ndoro. Tak tututane pono kawan Petro. Jagat ngupaya wujuding peksian tatulang. Lah kono wujuding bocah bagus kok karang pradesan. Ora mangeng gembol wujuding peksian tatulang wis diolah. Katon saka kene yen tak jalu saka diwenehake watu ban segede pangapura tibani jembaring legane atiku kowe. Bendaraku. Pripun, Den? Ora popo. Kakang Semar yo ming rada kaget. Pun mboten sah digagas. Nek sampeyan gagas sing werna-werna ndak malah mboten kanten-kantenan kengkroko dibujung terus. Yo Kakang Semar. Sesumbar lindo bumi konjeng kumaludok kumaludok kundur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang harso nglebur piyati sengguni kelawanten dawuh niat kepingin lungguh dampar ke Prabon Ngastina mung jejegake kelawan negara Ngastina iki supaya ana ingkang bener-bener kuat lungguh dampar ke Prabon Ngastina. Inggih. Lajeng badhe pinten dinten malih anggripun nenggo dhateng pusaka Ngastina Kyai Ntisura ora sah dadak samar. Saka wetu ngaku ora suwe meneh mesti ana pawongan ingkang kuat lungguh dampar ke Prabon Ngastina ingkang diboyong dening Kyai Ntisura Naga Kertala. Thank you.
Eneng wong bagus nandang coro karang pradesan kowe wong saka desa gendong dening Kyai Antisura dilungguhake ning dampar nyuwun pangapunten nami kula puja dewa saking dusun Dadapan atmajanipun Mbok Rondo Sambiga nadyan kowe wong desa nadyan kowe anak rondo ning kowe ketun kuat nunggu dampar ke prabone Ngastina nyata panjenengan sesembahan kula Raden. Suki Sengguna, Sengguna ini nanti ya terlalu Ngastina itu kok woyzai loh kalau darah aku jangkau kalau nggak dampar ke Prabu Negara Ngastina Bagong aku dewe orang ngerti sinuun nami kula pun Renggani Suro menikopate kula pate nogo pertolo dinten sak mangke kula ingkeng badiang aku ini jendrian kedatus narindro pun tenegari Ngastina jejuluk Prabu Pujo Dewa sarta niki kadangku Yayi Pujangkara inggih monggo anginipun badhe paring dawuh. Weh la iki gong ana candisa dadi ratu ya iki. Ah ya kena rejeki ya terus. Heeh. Ning apike sing arep dhewe kon minggat iku. Hah? Sing arep dhewe kon minggat. Ki wiso. Sapa jenengmu? Rengganis? Renggani Suro. Dradapan. Adiku dradap. Ora iso ora-ora to, gong. Tak lapor nang Poltadus. Poltadus iki ngomongane omongane iki kon gabung karo rombongane aja nang kene sengguni lha wonten dawuh tak luari golek ana ratu Ngastina kana aja mapan ana ing kene ora dikarepake karo prajurite sinuwun Prabu Pujadewa. Iya yen to pancen kaya mangkono sinuwun Renggani Suro paduka sampun nyebat kula sinuwun namung kula menika andhanipun sinuwun Prabu Pujadewa biya warakna mring sagung para nayaka punggawa Ngastina ingsun ingkang madhek nalindra negara Ngastina jejuluk Prabu Pujadewa inggih ngestaken dawuh eh lah Pujadewa lan kowe Pujangkara. Tadi wis gedangkrang sira tumpang ning negara Ngastina. Iki sapa? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ngerti ya, aku bapakmu. Ingkang mengku garwa kelawan ibumu Mban Sambiga Nalindring. Marang gumewang Prabu Minangkudha. Prabu Minangkudha wigatimu. Kowe nalika semana utusan karo ponakawanmu nyolong manuk antakulan iki wis diolah dening ibumu Mban Sambiga. Ayo tak jaluk. Ora usah dadakake gunem tanpa guna. Kowe menehke apa ora? Nek ora, kowe ora tak anggap anak. Nek menehke kowe tak anggap anak. Yen kowe ora menehake, luwe-luwe kowe wani karo wong tuamu. Apa njaluk tak pulosoro dene wong tuamu Minangkudha? Gaglak limpahmu. Wah, iki dadi ratu tenan. Do setya bekti. Renggani Suro gila-gila kelimpah lel iya orang wangun nih gong orang datak warna-warna tau orang usan datak melu-melu Bagong mengku ngerti nono babari ngelakon ke yo jangan nonton sih doblok ayo gong yo wangune nayakane Pujadewa iki dasar wanyata sapa Nalindring puser bumi Prabu Renggani Suro Minangkudha aja wani ngancam karo ratu Gustiku ayo langkah ana kuandane Renggani Suro mati dening aku.
dapi tandangmu nyokot gulu upama dudu aku wis pedhot mestaka karo awake Prabu Minangkudha clorong pusakaku ora jengkelangku andam aja duntang nata Prabu Minangkudha balas. Lorot pusakaning sang Nata Prabu Minangkudha. Nalika semanten, moyan ayo Baskara titi mangsa, kenging dadaning Prabu Rengganis Sura. Butul Pating Malikat kenging dadaning Patih Naga Pratala. Butul Pating Malikat parandene kendang kapracondang, kontal nganti mlebet wonten kedhaton negari Ngastina sang Rengganis Sura. Tuane Puja Dewa Pujangkara. Aku Begawan Padmana Murti. Ayo aja ngamuk karo anakku. Loh, aku ki bapakne kualon, aja ngaku aku. Kowe arep ngrebut manuk antat wulan tanding ana kridaning Padmana mati dening aku kowe sing mati. Ah! Campuh rame. Begawan Padmana Murti Nata Prabu Minangkudha. Noyan ayo Baskara titi mangsa telas tulising. Diagung kekali babar sejatining wujud. Sang Nata Prabu Minangkudha babar Raden Arjuna. Mban Sambika mapan kapika badar Sang Wara Sembadra. Begawan Padmana Murti Bagan Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo, kamu. Sembadra karo Janaka. Kakang Prabu iya. Kok ora buka singgihan makaten. Ora lah kok dadi Sembadra dadi randha barang ki ngopo? Goleki karo Kanjeng Paran. Lho, lungane ndi? Lunga sing dijak mung karo Sri Kandi. Aku ora tau dijak. Sri Kandi ora tau rewel. Ngejak kowe rewel terus. Rewel iki mergo tresna. Ora tresna aku ora rewel. Wis. Ora sang dadak werna-werna. Awase iki mau padha ngupaya Wahyu Kanalindran kasinggihan mekaten kok Prabu Arjuna wonten dawuh. Ingkang menang nurunake Nalindra lan kepanjenengan Wahyu Nalindra kuwi mung anakmu. Anak kula. Iya. Sinten? Lah saiki lagi ning negara Ngastina. Menapa menika anak kula? Lah kowe iki dadi ratu kok ora awas paningale. Anakmu diayomi karo ngakne gedhe. Sinten? Renggani Sura mau. Kula dawahi pusaka. Mesthine wis babar wujute. Wonten pundi? Engko ora tekan kene aja kuwatir. Sing ing dados yaksa ya Antarja dipun dawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kedah ndherekaken Kanjeng Rama Jodipati nggih Kakang Mas nyatanipun ingkang raying upaya Wanyu parandene mleset mboten ingkang raying ingkang nampi nanging Atmaja Paduka ya wis ben wah kowe kudu trima ora usah dadak werna-werna. Inggih kula nampi Pak, kula nyang sowan lho Prabu, kula nyang sowan. Lha iki sapa kok nyebut aku Koko Prabu?
Atau banding ini anu kebo tenang awas pandingan ini pun kalau ini kerayu pun walau Sri Kandi lah rak tenang tau Sri Kandi tau kok gawa buntelan belon jawa piye mboten mboten Prabu menika jeruanipun peksian kakulan pancen jeruane pancen sembodra ingkang kudu nampa inggih mila kula aturaken dhateng kakang mbok wah kabeh wis katon padhang durung kok durung ayo ning negara Ngastina kana Werkudara wah Arjuna monggo kula dherekaken kok Prabu Joko menika sinten? Aku ora iso omong karo kowe to Werjanaka. Yen anakmu Abimanyu saiki lungguh dampar ke Prabu Ngastina nanging wujudipun sanes kados Atmaja kula pun Abimanyu. Abimanyu mara ganti busana nggih. Kula wis cukup semene nggonmu sesingon wong karang pradesan jeneng Puja Dewa lan Pujangga Abimanyu. Sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Mungkin Arya Pratandha lamun sira kula ingkang besok kawasa lan kuwat lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Nggih. Upama ta mleset Abimanyu ingkang kadampar ya turasmu ingkang bakal bisa lungguh dampar ke Prabu Ngastina ning sak ora-orane ora ketang ngomong tulung kedheping paningal ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Abimanyu wis tau tate lenggah dampar tekesi Abimanyu wis tau tate dadi ratu nang Ngastina Abimanyu. Bapak Prabu. Kula suwun kanthi sanget. Oh Prabu, kula aturi ngunduraken negari menika dhateng kula menawa panjenengan boten mesahaken dhateng jasad kula. Menawa panjenengan boten saken dhateng kula lan sak kadang kadean Kurawa. Abimanyu wonten dawuh. Wis tutup. Inggih sampun ya wis muduna saka dampar. Balikno. Negara iki marang panguwasaning Yayi Kurupati mengko sira kulup Atmajaku Tanjungana mundhak miradati kodrating Jawata. Tegesipun yen Ngastina bali ana panguwasaning para Pandhawa, sira kulup pengin dadi ratu Bratayuda ora dadi lho Abimanyu. Halo Senguri, cegat dalan pateni kabeh. Arsa madangi cegat tumungo-mungo paning sapucak ing bukir marbak bangsa mirat kena sorot ing surya megalan gunung-gunung lah
pun paripurna pun ngantos dumugi enjing. Yo. Nadyan. Kula rumaosi kathah kalepatan, kula rumaosi kalah kekirangan nanging inamipun tiyang menika dipun wenangaken budidaya mugi-mugi sedaya kula ing ngaturaken menika saged manani panggalipun para lenggah upamiya dereng kula sakonco nyuwun gunging samudra pangaksami. Yo Semar. Mugi-mugi langgeng pinangantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen. Pinanganten dumugi puputing yuswa tansah sisinian. Yo. Atut runtut dumugi telasing yuswa minjang. Yo Semar. Purnane gati sura sudra jane kang reso braso tapi lah darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih ndara. Kenging pinasake negari Ndorowati nalika semana lagi ngancik marang jaman Kencana. Panjang kunjung pasir pamukil jinawi gemah Ripah Karto Toto Toraharjo. Dasar negari gedhe obore padhang jagate dhuwur sejong tado marang carane. Turta kasusah ngonco praja. Lah, sinapa wae? Ing asta sarane ngadil kucing Ndorowati nang kecampur dosa namring sanata. Dosa anang sepuluh nama musmestani jurus sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Hari Murti ya Sastra Sumpena ya Sang Kesawa ya Danardana ya Sang Wisnu Murti. Nalindra gunaing kakunutan kendhak kulaning jalma luhur tatanan kula kulo anggapan kasoring sesami. Yen to ginunggur ing jajan luhur ke prabon sadal mangkita ngobedhe pinunggal kang kawi carita. Risajo sarta para mesti inggil natura-tura gadhampar. Ora mantra-mantra sipate lubotara yayah sang Hyang Bathara Wisnu ing jawantah. Binayang beang sanggane hapsara hartari saking kasuwargan. Pepanggih gempase bani para wadya bala yayah ora ping samudra ing daratan.
liwat datan kanton sanggani korano ngatu ngulim perut jaring Dorowati ingang sampun keparang Nangar Somo ingang sampun keparang nyerpepe pindo soto metarangan suku janggu tekan dodo mabuko susila stowo menikoto warnane kadang noto satru ingar boruji minungko dadi sinopati kidut tanggulani keperut jaring Dorowati kekasih Raden Setyaki Raden Bima Kunring Yowresni Wiro Tambak Yudho Yuyudono Dasar Satyo Sekti Kalintang Jayani Merang Bebasan Tinatah Mendat Jiro Menter Tinubak Bengkung Sinudo Kutung Milo Tadal Mokala Mendat Senopati Gedung Tetanggalan Keprojeng Dorowati Semambung Bungkur Film Gaikun Nindyo Mantri Moko Palasani Projo Ada dalam yang widoro kandang Rekiro Mateh Udowo Yusang Kresneng Koro Minongko tadi merono noto negari Dorowati Kronong Gino Wasis Marano Toto Rakiti negari Dorowati Ing jayan dir melebar Sanggan ingkang samyo gantung sibu Jejel, riel, rapet-pepet pipit, prasasan atau pandengkul datan poslo Laben kada moro sibu Ing alun-alun habitat gendero untai umbul-umbul Kekitar hangen danu ya ingun ting mongso lagu Bayi megar milo jamur barat ting mongso Rendeng tumbai ngerangkap ke jati ngarek mongso kepigo Parantini katun tidak bermanem Tanam sebabat ini malah ngalisik Nadian kegodongan telah mengubah Sambil roda telah mampah Kabar sombong sarang yang mandi gendik gemblak gerkemasan Tasih para rambut kardi suang-suang Bating sarang gelap, bating sarang keringin balkan jelur mandi logo Wayan peksingko imun yang pacak suci Mora saru malah sari seneng juling pasipakan Bila dong suara ning perat bungkung nyamarangin Iwa pangli ing warang guna karyong lamrami jeneng datu lewro jeng Dorowati Datak sakuling mangke Gawis jengar rawi pun otagumi manduro sanoto prabu bolo dewo Riwisnya sato telungga Dajo kagian penggali sanoto prabu seri badoro kresno Sigura merwani mangan dikau Umang rujeng mangdu sanoto prabu seri badoro kresno ingin derek Kababaring lisan Tuhan sembah miring mohon kapur borisan morbe ngerat
ingon ning wase baka Pusana maneka warna Sweteng Udyana Myang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wakta Banyo kangso merat kenyaring tejo laliwat sisiring tadi wimbo kekandam re Kati upin maruto mando saparan mangambar Tari sedeng siniwa Mahasri
Bathara Kresna. Pratistheng dampar kencana Sri Rengga ning busana. Kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Iwang Bathara Wisnu Siniwoneng Kayanganira Yalona Lindro Medhar Sabto Om Om Niwangsuk mono mati luwih ono sasmintan ingsun jagat wasesane Bathara ora mangkuta dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Lho niki diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya padha prating delan. Wanter pangandika paduka miji dhateng pisuwanipun ing abdi kepatihan pun Pati Udawa. Keparing abdi cumadung dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati kawula nuwun. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan nanggone sira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Ndarawati Kakang Pati Udawa. Menawi paduka dangu bakto terakiting projo sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayeg saiko kapti akar lungguhing nusa bangsa tuwin negaring Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning abreng sawanci-wanci projo paduka katemping marang muka mboten badhe kepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa ya. Dadake bombong penggali ingsun ora liwat pakaryan yang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun mboten kirang prayogi piswaning abdi kepatihan namung dherek lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun Prabu Ndarawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ningsun tumrapa marang jeneng para Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa sampun lo tampi karya bombong raos sing manahipun ing abdi kepatihan diweji. Nun amin pasang kaliman tabi tinebine ing ladeni dumawing tawang towang. Koko Prabu ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula jagat wasaning Bathara Wayaptara jagat Patik Indra Jala Dewaku ya Yai Prabu Ndarawati ndak tumpasung pasegane Yai Prabu akarya bombong penggalipun Kakang Mandura mung ngeparengipun Kakang aturake pudiastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yai Prabu Ndarawati Yai Prabu Kresna. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati Koko Prabu. Mboten langkung kasekecap anggen jeneng andika lenggah wonten ing Datulya Projing Ndarawati, Yai Prabu Kresna. Kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang dina samengko ning Projing Ndaraka. Dilma wonten Koko Prabu. Keparing ing rayipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa ora liwat
pengestu ning pun Kakang Tampanana lho budi kecipat paripe dayanana ingkang santosan mugi kasekecakno anggen jengandi kula enggak kok Prabu yo setyaki kaya usra ora kepenak praptaning pun Kakang ana ing negoring Darawati kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki nyuwun pangapunten Dewaji ngabdi kepatihan pun udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu ing Mandura Kakang Pati Udawa ri kasinggihan mekaten gak tampa mung tiba sepadha-padha awit Baladewa ngrumangsani yen to Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Pati Udawa mula dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to nganti aku wani nampa sembahe Kakang Pati Udawa malah kosok baline aja sira Kakang Pati Udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa sembahe Baladewa wae katur ngersaning Kakang Pati Udawa waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura Kakang Pati Udawa ya mugi kasekecak nang kanjeng andika lenggah Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Projing Darawati Kakang Pati Udawa nuwun sewu Kakang Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung mrayogi mugi andadosna ing kawuningan sabab saking menapa rawuh paduka ingkang boten cecul ingkang saderengipun sengkan-sengkan datan pepepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura bilih rika lenggar menika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula diangrakit arata kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Kresna luwenten paring adaw. Ingkang sepisan pun Kakang netepi marang darmaning wong tuwa. Jernyatane praptanipun Kakang Projing Darawati. Iki mau tilik marang kayuwaraning siadi sak kula warga lan sak gotra negaring Darawati. Lan bombong penggalipun Kakang. Dene mengkono ya sing pangandikaning Yai Prabu Darawati bakal methuk lawan pun Kakang srana tata upacara ning kawrajan Yai Prabu. Yen Baladewa kuwi wong liya ndak kira pantes lamun nampa pasugataning sira Yai Prabu Darawati nanging Baladewa kuwi menapa dadi kadang werdane Yai Prabu Kresna sapa wong sak jagat iki ora padha ngerti yen toran antaraning Baladewa lan Kresna kuwi padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa mongko siadi wis mukti ngawi bawana ing Praja Darawati pun Kakang wis mukti ana Praja Mandura aja mbok bedak-bedake Mandura ya Darawati Darawati ya Mandura loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Mula pendak-pendak pun Kakang sowan ana Praja Darawati iki pangrasaning pun Kakang tanpa beda pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono uga sak mangsa-mangsa Yai Prabu Kresna tedhak tetinjo marang Praja Mandura. Ilangno jigo lawan pekiwu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkuhan kaya dene Darawati Yai Prabu Kresna. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kaselak nata ling raos manahipun ingkang raying Darawati ngamuningani menapa ta ing dados sedya paduka. Dene kepareng rawuh wonten ing Projing Darawati. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging maiwadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Darawati. Kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa Yai Prabu wonten timbalan ingkang sepisan pun Kakang wis ngaturake yen tata tinju marang yawananing Yai Prabu sak kula warga dene dongkap angka loro sawaning pun Kakang iki sayekti mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan sira Yayi Prabu Darawati supaya bisa nambak marang peteng lelakon ing Projing Mandura supaya bisa madhangake kahananing pun Kakang mula pun Kakang paripaksa sowan ing Projing Darawati ingkang wigati nyuwun tulung marang sira Yayi Prabu Kresna supaya asung pitulungan kelawan pun Kakang mligine negara ing Mandura Yayi Prabu Kresna ing Darawati Anjrah ingkang wis pito rum. Ah, siliring
samirana mri. Sekar kato ko ngas gandanyo. Maweraras renaning griya dosaken kejut raos sing manehipun ing ngrayi Ndorowati. Ing mesinipun kula menika tinemu taruna bebasan nalindring Ndorowati menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Kakawu Prabu. Nanging sebab menapa dene rekenggan sak mangke mekaten piye sing pangandika paduka. Bilih rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu nyuwun senjata pitulung dhateng ngrayi Ndorowati. Kakawu Prabu menawi kepareng kawedharing akathah. Lajeng menapa ing tumanduk wonten Krajeng Mandura Kakawu Prabu Baladewa jagat dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalan ing adhawu. Dadi awruhanamu. Yen to wis watara sak candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata. Negara Mandura kaya ketaman pegebluk. Larang sandang, larang pangan, malah-malah akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko madal saliring usada. Wis ora kurang kunungkun kanggone pun kakang ngupaya para brahmana winasesewa sugata. Miyang paranipun supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantu karya. Kananing kemengkene iki mau dadekake sapirangan para kawula akeh padha unjuk rasa kira pun kakang ora bisa minangka dadi pengayomaning para kawula sak negara Mandura. Dumlipun kakang mangsah semedi nglakoni tapa brata. Sari naritis sesemek ron raja mola bebantal boto saribak. Nampa wasitaning dewa, sasmitaning dewa ingkang dak tampa, ya mung sira Yayi Prabu Kresna ingkang keduga paring pepadhang tumraping negara Mandura. Mula ndak gelak lakuku panapteng Raja Ndorowati. Ingkang wigati mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan Yayi Prabu Kresna ing Ndorowati. Mula Yayi pun kakang tulungana. Aja nganti adekipun kakang minangka dadi nalindra negara Mandura sinurak dening para kawula. Sinengga pun kakang ora bisa ngayomi marang sagung para kawula negara Mandura. Pun kakang nyuwun kelawan Siadi awewa pitulung ngantumrapun kakang. Kakawu Prabu, jernyatanipun maduka menika kadang kula werda. Kula ingkang tinemu taruna menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe selak namung menapa ing kedah kula tindakaken kepareng mambah baruma dhateng ingkang rayi Ndorowati upamiya kula saged anindakaken bebasan kadhawan minggah gunung utawi manjing tumangan supados beto barang ing awrat mlampah ing tebih kula mboten badhe selak wonten menika dados dawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu ing Mandura. Kresna kula wonten maring adhawu. Dadi uruhanamu Yai. Negara Mandura bisa nirmala waluya temah jati, jati satemah mulya. Yen to kudu tinumbalan ya kuwi pusaka Ndorowati kang aran Sekar Wijaya Kesuma. Mula kenging sangka kuwi
Sewane pun kakang ning Projeng Ndorowati iki mbok ana mulunging penggalih paduka Yai Prabu Ndorowati. Keparenga maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak kanthi marang Projeng Mandura. Kinarya srana waluyaning Projeng Mandura. Aja nganti kahanane negara Mandura iki mau saya peteng wekasan bisa ngrubuhake adeking kanalindraning pun kakang. Kuwi ingkang dadi wigatining sowaning pun kakang. Pun kakang nyuwun dawuh sabda tama saka Yai Prabu Kresna mungguh kepiye? Mbok paringake ngampil apa ora Sekar Wijaya Kesuma? Yen to mbok paringake ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to ora dasare apa? Jernyatanipun kakang iki menika dadi kadang werdaning Yai Prabu Kresna ing Ndorowati. Nggih. Koko Prabu. Nggih. Saestu adamel kaget raos sing manah ewa semanten. Gandeng menika dados sabda paduka Kanjeng Kawu Prabing Mandura. Tegesipun menika sabdanipun kadang kula werda. Dosa menapa kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng keparang paduka Kanjeng Kawu Prabu. Namung kemawon kula suwun kanthi sanget bilih sowanipun pusaka Sekar Wijaya Kesuma wonten negari Mandura kedah sareng kalawan ingkang raying Ndorowati jalaran Sekar Wijaya Kesuma menika mboten kenging kisah kalian ingkang raying Ndorowati ngelingking sak menika Kawu Prabu kula suwun kanthi sanget kula caosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma nanging kula suwun samun ngantos supe kula aturi amboyongi dhateng sowanipun ingkang raying Ndorowati ugi wonten ing Projeng Mandura mekaten menggah aturipun ing raying Ndorowati. Gusti Kresna kula wonten paring ngadhawuh apa kira-kira ora digawarangake yen to pun kakang ngasta utawa mboyong Sekar Wijaya Kesuma mongko tanpa Yai Prabu Kresna mundhak ngribeti sarta ngrepoti Yai Prabu Ndorowati. Siadi ndak suwun lenggah ing prayoga ning Projeng Ndorowati Sekar Wijaya Kesuma ndak gawane ning negara Mandura. Siadi ndak aturi lenggah ing prayoga perkara babakan negara Mandura kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa. Mula aku ingkang kudu tanggung jawab babakan perkara Padang lan Orane negara Mandura. Ya mung kudu kanthi sarana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Ning tak suwun kanthi banget Yai Prabu aja tindak, aja melu tindak marang negara Mandura. Ndak aturi lenggah ana ing negara Ndorowati. Nuwun sewu, Mbah Prabu. Setyaki piye? Saking pamrayoganipun ing raying Garbaruji. Menawi dipun keparengaken dinten samangke Kawu Prabu Ndorowati langkung prayogi nderek tedhak wonten Projeng Mandura sareng kalian ingkang rayi. Menawi mekaten katondo tuwin saged dipun persekaken Sekar Wijaya Kesuma menika mangke mboten badhe kenging menapa-menapa. Nanging menawi ngantos Sekar Wijaya Kesuma menika pisah kalian Kawu Prabu Ndorowati tanpa ndi mboten badhe sae kedatosanipun ingin tumantuk dhateng Projeng Ndorowati. Sedagi wonten timbalan ing ngadhawuh. Aku matur marang Resangi Prabu Kresna, kowe ora usah melu-melu perkara iki. Siadi minangka dadi senopati kuwi kewajibane ming minangka bedeng yen to negara Ndorowati ketaman parang muka. Mula ora usah dadak melu-melu rembugan antaraning Baladewan Kresna. Namung dados atur pamrayogi. Namung apa ora krungu swaramu mriki. Lah iki dalem mekaten ngestahaken dawuh. Ngelingking saking menika Kakang Prabu, monggo. Sekar Wijaya Kesuma kula aturi ngasta nanging kula kedah tumut wonten negari ing Mandura menawi mboten nyuwun pangapunten radya welanggen kula badhe nyaosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma Kakang Prabu. Ratune Ratu Tama Padhepati Linuwe Pranayaka Tiasa Arjo Panegari becik-becik Parandene ten dadi Taliasing Kala Bendu Malah Bangkit Mangkinan Dodro Rupi Tukang Reribeti Sidhe madyani pasya wanagu negaring Ndorowati. Nalika semanten kathah-kathah pangandikaning nata agung ing Mandura Sang Prabu Baladewa. Dinampi ing raying Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna.
parang dening mangke dereng wonten pepunton ning pirembagan. Samyo kendel datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana, pratima kedesi golek kencana Mas. Sumana cayaning nata agung kekalih nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanyur pinangka wardu kanyut ujaring maganten para dujar wakercaka nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa tangepe nguri kok sebal bonamu. Apa to kang dadi darunane? Kula rumacan kula karang gajah medhot saka pandilan. Kejawi namung sawanipun putra ing karang kadempel, kira ora petro kanthong boleh terpepek, terpepek pindho soto metarang anak karya cingkak kang samya mulat. Manuh mbraing para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya pinggir jaluk dalan, jaluk dalan, jaluk dalan. Oh.
jagat waisaning Bathara wayah putra jagat Kakang Prabu. Yai Prabu Kresna wi. Dereng ngantos kula nampi kata-kata pangandika Paduka Kanjeng Kakang Prabu menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Lho la iya. Lah kok dadi Petruk sowan sore-sore iki nang apa? Mugi pareng lenggah ing Langkung Mrayogi kula badhe ndangu dhateng sowanipun Panakawan. Awon kados menapa menika Panakawanipun Darawati ugi Panakawan Ngamarta. Mbok nai Petruk wonten wigatos Kakang Prabu. Yo, Yai. Timbalana. Apa wiganine Petruk kantong bolo dene sowan ana Praja Darawati dina samengko iki? Kakang Prabu kasinggihan. Panakawan Petruk padha rarjo sapraptamu. Kantong bolong Petruk prapta ning Praja Darawati. Nuwun amin pasang kaliman nabe tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tolak manu. Nyuwun pangapunten sampun ngirimten kula menika satunggiling kawula ingkang kiranging tata krami kiranging subasita. Dene negari Darawati saweg wonten masewakan agung kula wantun sowan. Monggo kula menika namung asa drajatipun kula namung kawula. Panakawan ora dadi ngopo. Padha rarjo sapraptamu Petro. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Panakan Petruk padha rarjo sapraptamu. Ndara Mandura, ya aku bendaramu Mandura. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pundhinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha rarjo sapraptamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha rarjo sapraptamu, Petruk. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Pati. Iya, Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana, Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan. Panakawan sumengko pengawak bojolan damar sasi gita ana wong wigati ana wigati apa dene sowan ngersaning nata ing Darawati Petruk yen pancen duwe perlu mara matur marang bendaramu ing Darawati Panakawan Petruk. Nuwun sewu sampun ngirimten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena. Ning janjanipun sowan kula menika nek dianggep wigati ya pancen wigati. Ning nek dianggep boten wigati tumrap kula kok wigati. Lire piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono. Nggih. Nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada menika sampun mangabad-abad laminipun kula nderekke Bapak Semar niku ngetutke bendoro-bendoro kula. Menika wah sampun boten dipun petang. Ngantos sak meniki niki kula ndareki ndara-ndara kula Pandhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten tahu kepingin sing rumangsa kula sak jabane gegayuhane Petruk menika boten kepingin. Kula niku nek urip sak madya. Iya Panakawan nggih. Ning pinten-pinten dinten niki kok merentul ati kula. Duwe pepinginan sing kepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa. Upama kula niku takon karo Bapak, mesti Bapak runtik penggalihe ora dadi karepe, mesti ndukani kalih kula. Mula pun pinten-pinten dinten niki kula ampet, kula wanek-wanek kesuwang ten Negara Darawati, jalaran mboten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jawi namung sinuwun Prabu Kresna. Tur kula pitung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadhang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing ngandhum kabagyan. Titah wonten ing Madyapada menika ingkang dijuluk Prabu Sri Bathara. Menika kula omong wis ana loro. Setunggal Prabu Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko nek wis dijuluk Prabu Sri Bathara menika titah sing ketitisan dewa, titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya Petruk. Lah kok dadi tekan ndi-ndi rembukanmu iki janjane eneng apa? Mangkir yen to. Mboten sah kesusu.
Sowan kula ngersanipun Sang Prabu Darawati menika badhe nyuntak pangunek-uneking raos kula. Perkara apa, Petro? Nek sampeyan iso mangsuli, nyata sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli, napa pitakonane Petro? Wiwit dina niki sampeyan rasa nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Sri Bathara-ne dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon. Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Darawati. Oh nggih, mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Nek panjenengan ora iso mangsuli napa pitakonan kula, ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Darawati niku ditis Wisnu. Petro, gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubengke rembugmu. Takon dijujuk gone wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih. Niki kula mboten sowan teng Mandura, kula sowan teng Darawati dadi sampeyan rasa melu-melu perkara niki. Sampeyan kali kula niku padha-padha dayoh, padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu, nggih, panjenengan kadange werda sinuwun Kresna, ning kula sowan teng negara Darawati ora sowan teng negara Mandura. Ya ya wis Petruk matura. Kula mung ajeng nyuwun periksa bapak kula niku sapa? Lho. Petro, Nun. Wong sakmene akehe ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek mung kaya ngotene ora usah wayangan. Ha ngenten iki niku digawe supaya kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa. Ane bapak Semar niku kabeh piyai semene iki do ngerti kabeh. Bapakne Petro sapa Semar, bapakne Gareng sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do apal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele ning jane pitakonan sing tuwa utawa pitakonan sing abot. Mergo tumrap kula bapak Semar niku ya pancen bapak kula. Ning niku bapak sambungan. Tegese niku dudu bapak kula sing asli. Lho kok sik. Kowe dianak-anake dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman jim lho sinuwun. Jaman titah durung medhun ana ing jagat niku enten jamaning jim. Niku Petruk wis urip ning kula lali. Kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa? Kula dimong karo sapa? Bapak kula jenenge sapa? Kula niku lali. Ane upama kula ngerti kula isih nyimpen fotone rasah takon tekan mriki. Sinten? Nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun, nenek boten wiwit dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lho lho lho. Kok jur ngawu gawar ngawur men. Atmajane Kyai Semar Badranaya. Ki Bathara Petro. Lho. Wong boten gleleng. Wong edan rembukan karo wong edan wis ora bakal iso dinalar nggo narar sing ganep Yai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Ha nggih. Nuwun sewu panjenengan kula aturi paripangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petruk, bapakmu kuwi Semar. Mara coba. Saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kali pertitis. Nggih. Kresna karo Petruk kuwi tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis lahir? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, lah kok kowe takon karo aku? Nuwun sewu, panjenengan titis dewa. Ngoten. Sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku, Wisnune wis preso. Bapak kula-kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jangkar ning Wisnune. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh bapak kula sapa. Nek panjenengan ora iso paring dawuh, nuwun sewu kula ora nrimake. Alah dene sampeyan ngaku dadi pujangganing para Pandhawa, alah dene sampeyan ngaku dadi sing para kandhang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu ngendikake bapak kula sapa, wah estu Petruk wiwit dalu menika nganti sak teruse kula arep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng goro-goro. Ben. Ya wis ben. Pripun nek kula wis kebacut kaya ngoten niku pripun manggagas? Lho, saben wayang ra ono petruke, saben wayang ra ono petruke. Lah kowe nendi? Aku lho omah.
Mergane kula ora dikandhani bapak kula sapa. Yen nganti ana dewa sing ora trima, ora wedi karo dewa kula. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi? Nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok kon wedi karo dewa? Wong bapak kula Semar niku bapak sambungan kula niku ya dewa. Monggo kula niku anake dewa. Teges Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi. Kula nekat iki nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun ngoten mawon, mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan, kula matur nuwun, nek mboten nuwun sewu. Kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, nun. Yen kowe pancen anak Semar mara saiki petungen, sarta sawangan kanggo netra batin. Kananing penggaleku lagi kepiye? Sawangan, Petro. Kenyawang iki napa? Netra batin. Batin kula niku ora duwe mata. Lho, lah iya batinmu kuwi ning panyawanging netramu iki nganggo batin, aja kanthi lahir ning batin. Sawangan batine Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng? Nuwun sewu. Kok saking mriki kula wis padhake batin sampeyan sekringe medun. Tegese peteng ngoten lho. Petenging batinku yen kowe iso maca tak duduhke bapakmu. Nek yen pancen kowe ora iso maca petenge batine Nata Ndarawati, ora ana gunane kowe takon Nata Ndarawati. Taunana Windanana kowe ora bakal tak wene ngerti bapakmu sapa, Petruk. Jaja muntap lir kena tap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar antir hitam nyomangolon soko wadana nirom beranang ing bot nuwun sewu Petruk aja dianggep wong loro saudon telu saurupan bareng panjenengan ngendika Petruk batinku padhang kok peteng tak sawang katon peteng. Terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati dina niki sampeyan ajeng paring kabar teng pundi bapak kula. Eh, candhak apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau tapa. Apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau semedi, apa rumangsane Petruk kuwi ora tau wong nglakoni. Bareng tak buka mata batinku we adalah telik Mangindra Jala. Ingkang gagal gawe butek ana negara Ndarawati. Lho Petruk matane kok mencicil karo aku to? Mripate Petruk kok mencicil karo Nata Mandura karo piye? Mangiriyen, mangiriyen. Kula ajeng nyuwun priksa. Ora usah nesu-nesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandura mriki betahe aku butuh karo Yai Prabu Kresna. Wigatosipun, aku pengen ketemu karo Yai Prabu Kresna, bakal nyuwun senjata pitulung karo adiku lanang Ndarawati. Sebabe negara Mandura ketaman pegeblok. Negara Mandura ketaman pegeblok. Bisane waluya ning Remala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Yen to Mandura tinumbalan Sekar Wijaya Kesuma, mula aku nyuwun ngampil marang Prabu Yai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati maringke. Bakal diparingake nanging bareng karo tindake Prabu Kresna uga rawuh ana ing negara Mandura. Terus panjenengan paring dawuh, aku butuh kembang, ora butuh Yai Prabu Kresna. Mula Yai Prabu Kresna ndak aturi lenggah ana negara Ndarawati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijaya Kusuma ingkang bakal tak boyong marang negara Mandura kinarya sarana waluyaning praja ing Mandura Petruk. Ki dodok seleng perkara ning kene iki. Dadi sampeyan melarang, melarang ya apa? Wis tak gawe murah. Oh, mboten niku, mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok ndur larang murah, larang murah. Menging sinuwun Prabu anu jeneng iki nduwa keparengane sinuwun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula tak takon karo sampeyan sekarang Wijaya Kusuma niku nggone sapa? Lho, kagungane Yai Prabu Kresna. Lah sing duwe arep melu kok ora entuk. Sing duwe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampeyan apa? Aku iso maluyake negara Mandura, apa ora iso saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura. Mula katingal peteng penggaling Sinuwun Prabu Kresna menika awit Sinuwun Prabu Ndarawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming sekarang Wijaya Kusuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki ingkang mengakibatkan ben sananane le omong to. Niki sing jalari Sinuwun Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate mergo ora wani arep wangsulan karo sampeyan, mergo duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merdo.
Mila dinten samangke nuwun sewu, Petruk minangka wakiling Sinun Prabu Darawati uga kepengin supaya Sinun Prabu Darawati tedhak teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kesuma. Nek Sinun Prabu Mandura mboten keparangke Sinun Prabu Darawati tedhak wonten negari Mandura saning katene mawon. Ora sah Sinun Darawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kesuma. Wah, dapurmu Petruk kok rawuh. Lho, ayo saora-orane men rada gleleng wonten. Kula sing melu tekan rika nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura saka pegebluk lumantar Sekar Wijaya Kesuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu iki apa? Ming ngatasé Petruk iku dadi wakiling Ratu Darawati iki derajatmu iki dibal 17. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kowe ming batur kok dadi wakiling Ratu Darawati iki anggepmu kok iki apa? Nuwun sewu, kula sing entuk palilah Sinun Prabu Kresna. Arep kula ming derajate ngaceplek, arep kula derajate mung wong elek. Ning nek wis entuk palilah Sinun Prabu Darawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakiling Sinun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake tau nono windonono Sekar Wijaya Kesuma mboten kenging wal saking kancing gelungipun Sinun Prabu Kresna. Lho, yae Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho, la kok tadi kowe malah masrahke perkara iki marang Petruk iki kowe oleh percaya Petruk timbang Baladewa. Nyuwun pangapunten Petruk wis sak karemu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke, oke. Oke apa? Anu ratu kok oka-oke. Pun ngaten mawon. Pripun? Lho, kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kene melu teng negara Mandura, Sekar Wijaya Kesuma ora iso wal saka negara Indrawati. Lho, lho pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ajeng wanine gandeng sampeyan wis ngarani Petruk wani nyuwun pangapunten. Tinimbangane Sinun Prabu Darawati kelangan Sekar Wijaya Kesuma. Lho, nuwun pangapunten Petruk sing minangka dadi tumbal padaling Praja Indrawati kula ikhlasaken. Wah, panus maning jajalanat. Iblis anak Petruk kandung bolong paling karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ngono sing dadi pepalange Nata Mandura Petruk kandung bolong, ilang Petruk. Aku mboyong Sekar Wijaya Kesuma. Mboten sah bonga-bonga teng mriki, bonga-bonga teng jaba kali kula mau. Wah, iblis anak. Awi, teng jaba. Aku teng mriki. Iki kok kagan banjur maju nggon musowan. Nyuwun palilah. Palilah apa? Badhe ngrencangi Petruk. Wis rasah. Ora sah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab menapa kok Prabu Mentala dateng kadang redha kok Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Dari. Buktine tututana Petruk nanging sawangen saka kadowan. Monggo yen ana apa-apa ing tumanduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Lho nggih, ngestahaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah iki Setyaki. Lho nggih, Koko Prabu. Oh,
Nyuwun pamunten Dioji. Kepareng munjo atur sang Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Pati Udawa arep matur apa? Menapa menika mangke boten anjalari kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan. Kakang Pati Udawa, apan kudu kaya mengono lakon ingkang tumanduk ning Projing Ndorowati kepareng Paduka. Tatanan para kawulan para wadya bala aja ngantun ing kesemyok ing aradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingin bakal ngerangkani Petruk Kanthong Bolong. Nah, wonten menapa menapanipun aku ingin tanggung jawab. Nuri, kestahaken dawuh. Menawi dikupaten nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Paedudawa babar pisan dudalna kang padha sebo. Ingsun kundur kedaton kawula nuwun para madhal pasilan tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Paedudawa. Purna gatine paranggilan. Sang Otarsa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhalaken sangganing kelomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing saming ambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa gumebyar busarane kasra ing Sanghyang Pratangga Pati. Oh,
katur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Katur panjenengane Maston lan para kadang-kadang saka teater Lingkar bengi iki. Ya. Nadyan mulane wulan Ramadan nanging ora kudu mandeg gone berbudaya lan berkesenian ya, Nak. Ya. Waton wancine pilah-pilah. Awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Taman Budaya Raden Saleh Semarang atau TBRS Semarang kene lumantar penyanyi Maston paring dawuh karo awake dhewe pas wulan Ramadan. Alhamdulillah. Ya. Iso kaya ana nutrisi sing dicecep karo wiyaga-wiyaga iki. Ya pancen ngono ya, Mak. Mergo anggere wis ngancik Ramadan ngono ki wis rupa wiyaga iki kaya bokong ceret kae. Iya. Ireng-ireng ora karo-karuan kae, Nak. Iya. Mula penyanyi Maston nggone ngadani pergelaran ana ing TBRS iki wis udakara 270 pira mau lene gedhekake aku rada lali. Iya. Ngatur menyenani panduan Bapak Sekda sing kepareng rawuh. Iya. Bapak saka Dinas Kebudayaan Semarang sing kepareng rawuh. Ngono ya, Mak. Iya. Maston dhewe ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora lali karo awake dhewe. Ngono ya. Mumpung wanci Ramadan gandeng kene iki sing padha rawuh gegedhug-gegedhuking para dalang. Iya. Turacak-racake gagrag Jawa Tengah mula awake dhewe iki ming kinarya bumbu, Nak. Iya. Bumbu gagrag ngayujan. Jane nek diarani gagrag ngayujan kowe iki ya ora ngayujo. Iya. Wong cature wis cara ngetan. Iya. Ya ming keprak karo sandangane karo wiringane sing cara ngayujo. Ning pancen tak jarak. Wong nyatane saiki ya bocah-bocah kuwi sing dikeblat ya awake dhewe. Yojo ya ora, solo ya ora, wis melebur dadi siji, wis ora ana pilah-pilane. Iya, buktine. Buktine piyayi saka Solo Gusti Bendoro utawa Gusti Denowo. Benowo. Benowo. Oh iya, Benowo. Denowo iki buta. Gusti Benowo rawuh mrene. Iya. Tegese arep awake dhewe cacane cara ngayojo ning panjenengane seneng karo gagrang ayojo mulo adu-adu saka pengging kono di anu tekati rawuh mrene, Nak. Iya, matur sembah nuwun Gusti kepareng rawuh. Heeh. Saka Kraton Solo. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan lan kabeh wae penggemar wayang ana ing laladan kutha Semarang, PWKS Semarang. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene bengi iki saka UNES uga, Nak. Iya. Saka UNES jane kowe karo aku iki tau sowaning UNES dek jaman kelir loro karo Adi Nilanang Sigit kae. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Heeh, lan kabeh para kadang-kadang pepundhen pinisepuh pecinta budaya ana ing taman utawa Taman Budaya Raden Saleh utawa Teater Lingkar. Iya. Penonton ning kene penonton sing wis terbentuk. Iya, pancen ya wis pirang-pirang, pirang atus ping pira wae, Nak. Mula bengi iki kejaba mekarake budaya wayang teng wigati, ayo nglerengke pikir, ngademke swasana pasca pesta demokrasi. Iya. Iki dadi kaca benggala cilik-cilikan wae, Nak. Ana ing wayang kene iki iso padha lungguh jejer, tumpang dengkul paribasane, suksukan paribasane, rong kursi dinggo piyai loro kuwi rung karuan ngerti do jagoni sapa. Ning ngatane iso lungguh jejer, ora ana rasa diyodinia, ora ana rasa kepiye-piye. Iya. Mula bengi iki wajib disyukuri. Panjen bener ngono ya, Mak. Iya. Dinggo ngisi wulan Ramadan iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing kene. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Terus intine apa? Intine ya meng aku matur kaya ngono kuwi mau, Nak. Iya, matur sembah nuwun. Heeh, tanpa rombongan saka Yujo. Rombongan saka Yujo ya wis mbuh kaya ngapa tutukane sore mau wis di apa wiwiti saka Sanggar Teater Lingkar. Iya. Dalang-dalang bocah-bocah wah wis ngedap-edapi kok, Nak. Iya. Mula nek nang kene iki kudune cermat. Cermat tegese sing rawuh mrene iki para dalang-dalang sing luar biasa. Sabetane ya elok. Iya. Cature ya apik. Mula kudu iso liwat melipir. Tegese liwat melipir. Awak dhewe kudu iso ngaturke sing beda karo para
gegeduk-gegeduk sing rawuh nang kene. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Nek ngayu-ngayu iki sing dipethingke apa ya wis kuwi diaturke nang kene. Ngono ya, Mak. Heeh. Mula ngaturke panuwun tanpa pindhan. Muga-muga sakwise pasca pesta demokrasi kanton ayem, kanton tentrem nir ing sambikala. Ya. Terus iki mengko bubare jam pira? Ora nganggo sahur bareng. Ngendikane Maston jam 2 wis apikno. Oh iya. Kene iki ora kudu biar padhang ora. Jam 2 setengah 3 wis apik terus sahur bersama. Ya. Indomie godhok. Ah iya. Anane ya wae warung sebelah wis rame-rame wis gayane ora jamak-jamak. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Heeh. Ayo ngaturke kepergilane sinden-sindene awake dhewe lan kanca-kancane anake dhewe. Upama ana kurange nyuwun gunge samudra pangaksami ya, Nak. Ya. Ya jarakan beda ya wis ora apa-apa. Ngono, sinden sing tak gawa eneng pira iki? Hah? 7. Ya. Ada ketutupan kok ya. Lah iya. Masa aku tak delok ngene iki wis padha ning kok kok tetep beda to iki aku. Iya, ya wis ora apa-apa. Ana sing nutupi, ana sing ketutupan. Ya wis ora dadi ngopo. Ayo bentuke dhewe-dhewe. Iya. Ya pancen bener. Heeh. 7 sing tak aturake Mbak Orisa. Ya. Terus Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ki sinden sing lagi dadi viral ning YouTube. Ya. Elisa Orkaro nomor lurus kok aku. Oh, ngono ya. Nanti Gusti Benowo iki nang ndi sik takoke Elisa. Ya ora apa-apa.